Iki crita bab Pandhawa saking Ibu Kunti lan Ibu Madrim. Kanthi Rama asma Pandhu, putra cacahe 5. Puntadewa, Werkudara, Arjunaga, Adinakula Sadewa, urip rukun tansah asih. Aku arep dongeng bab Pandhawa. Pandhawa yaiku Yudhistira, Bima, Arjuna, Nakula lan Sadewa. Wong 5 yaiku anak saka Pandhu lan Kunti. Diarani Pandhawa amarga duwé 5 anggota. Minangka titisan para dewa, para Pandhawa duwé kekuatan sing luar biasa. Kabeh Pandhawa kasebut duwé kekuatan sing beda lan dhewe keahliyane dhewe-dhewe. Ing sisih liya ana Kurawa, bocah-bocah saka Dhestharashtra sing ora becik lan mering. Sepisan nalika Dhestharashtra minangka raja lan bapak saka Kurawa nyoba supaya adil ing kabeh. Kalebu karo anak Pandhu sing sedulure. Nanging Kurawa sing diwakili Duryudana minangka anak pertama saka Dhestharashtra ora setuju karo kekarepane bapake. Kalebu ing pesta Duryudana yaiku Sangkuni, wong licik sing dadi kepengin ngrusak kerajaan. Dhestharashtra isih nyoba nindakake keadilan. Anak-anake minangka Kurawa lan Pandhu minangka hak diwenehi pamulangan sing padha saka Guru Drona. Gawe papan kanggo sinau lan praktek kabeh sing ana ing kono. Sedaya Kurawa lan Pandhawa kasebut kudu dituruti arahan lan pamulangan sing ditindakake dening Guru Drona. Guru Drona dhewe yaiku Brahmana sing kuat. Kekuatane lan keterampilane kanggo nglawan ora ana sing ngalahke. Guru Drona ngajak murid-muride nututi supaya latihan ing wana. Sing katon ing sisih Kurawa 100 wong. Dhewe keluh cukup lan kesulitan ngelatih sing diwulang saka Guru Drona. Nalika ing Pandhawa, wong 5 kasebut katon seneng. Ing sisih Kurawa mung Duryudana sing katon kuat lan gagah. Nalika ing Pandhawa, wong 5 kasebut katon nuduhake kemampuan sing paling apik. Yudhistira nganggo pedhang katon kuat lan wicaksana. Yudhistira saengga bisa nuntun lelungan Pandhawa ing alas kasebut kanthi wicaksana lan kebajikan. Banjur Bima katon gedhe, kuat nganggo palu gada ing tangane. Bima paling kuat ing kelompok Pandhawa. Banjur Arjuna katone sing apik lan kekuatan sakti katon nalika nyekel busur kasebut. Arjuna wis nuduhake pratandha yen dheweke bakal dadi pemanah sing paling apik. Mungkasane Nakula lan Sadewa kanthi tombak lan senjata rupa cakram. Dhewe loro nuduhake kepinteran lan titis sing luar biasa.